Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, sugeng kepanggihan kalih kula Vera Vinata Safitri saking SMP Negeri Sekawan Krayon. Ing dinten menika Senin Kliwon tanggal 2 Oktober 2019. Kula badhe ngaturaken pawartos ingkang akurat lan ingkang paling anyar. Pawartos ingkang badhe kula aturaken menika sejarah Sumpah Pemuda. Ing tanggal 28 Oktober, Indonesia mengeti dinten Sumpah Pemuda. Minangka momen penting ingkang ngelingake semangat persatuan lan kebangkitan pemuda. Antawisipun, ing wiwitan abad kaping 12, Indonesia tasih dijajah saking Walanda. Gerakan kebangkitan nasional muncul kanthi kathah pemuda ingkang jumeneng kangge merjuangake hak-hak lan kemerdekaan rakyat Indonesia. Kongres Pemuda kalih diwontenaken tanggal 17 ngantos tanggal 28 Oktober 1928 ing kutha Batavia lan sakniki dikenal kutha Jakarta. Tema Sumpah Pemuda 2019 nggambarake visi masa depan ing ngendi pemuda Indonesia duweni peran aktif kanggo ningkatake kemajuan bangsa kanthi njaga semangat kebersamaan. Mengeti dinten Sumpah Pemuda 2019 minangka momen penting kangge ngelingi momen peran gedhe pemuda ing sejarah bangsa lan nguatake komitmen sesarengan kangge masa depan Indonesia ingkang langkung sae. Ing jaman sakniki, semangat Sumpah Pemuda taksih relevan. Kathah organisasi enom ingkang kudu eling yen perjuangan ora mung nganggo bedhil, ananging uga nganggo ilmu pengetahuan, ilmu teknologi, lan ilmu moral. Tantangan jaman sakniki yaiku globalisasi lan perkembangan digital ingkang cepet banget. Ananging kanthi semangat Sumpah Pemuda, para siswa lan pemuda bisa nggunakake teknologi kangge ngembangake kebudayaan lan kemandirian bangsa. Para pemirsa, saka Sumpah Pemuda, kita bisa sinau yen kekuatan bangsa iki ana ing kekuatan. Menika pawartos ingkang kula aturaken saking kula Vera Vinata Safitri. Bilih menawi enten kelepatan, kula nyuwun pangapunten ing sakkathah-kathahipun. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.